Mbok dadi wong ki sing bloboh ngono lho, wong wis dalang kondang kok sing ngesaki saweran. Ya. Ngono iki kok cangkeme mbebret. Mbok sembodo. Pak Marwoto, udu. Ayo Tin, gentenan. Ya. Jumeneng Tin. Ya, iki ya sinden sing lagi naik daun, ning lagi gandeng awake semono daune petil. Terus tiba meneh. Iya. Ya ora apa-apa, heeh. Iki luar biasa lho. Gubuk Asmara Tatin, anggota DPRD Dapil 4. Ya, terus apa meneh? Mau kon fragmen Suminten Edan Tatin. Oh iya, wah edan tenan luar. Sindang biru Tatin. Oh iya. Mori putih Tatin. Apa? Mori putih. Mori putih. Lagune anyar kuwi. Sing piye? Urung tersebar. Ya sing ditumpak ke kereta Jawa. Ora njronis. Ora mbok ora sembrono. Ora sembrono kaya. Kuwi ming kertas tok. Kertas tok. Lah iya ket mau kertas tok kok. Sing mlebu sak mau? Wis direkomendasi karo Elisa. Ya nek Lisa ya ora apa-apa, nek aku ora. Kene. Kene apane? Lah kuwi. Apane sih? Sesuk nggo jajan ta? Kowe melu mangan ra sesuk? Melu. Ayo wis tak bayari. Ya ora, nek aku bayar dhewe ya iso kene. Asri? Ayo nganggo kuwi ta? Lho ya ora, tak bayarke engko ndak kesinggal. Nek sing jeneng rombongan ki nek dhewe-dhewe engko kae rombongan sapa? Ah kok kean omongan kok tak kelumpukke mangan bareng terus tak bayari nganggo dit iki. Jenengan ora isin po? Ora. Aket dalang kondang kok bayari mangan kanca nggo duit saweran ra isin. Piye maksude? Sapa kuwi sing ngebel? Embuh, Nek lagi wayangan iki pateni. Ayo iku lah. Ha iki ngebel iki ora tak keki. Iki jelas jenenge muncul. Iki nek nyawer dolar. Ayo. Sinten? Loh. Pak Tumiono. Alah kowe ming ora tekan ming disaine. Kok cerewet. Isen-isen ke aku ora. Iki lho, wis tak sak kok. Lah iya kene aja disaki to. Mbok dadi wong ki sing bloboh ngono lho, wong wis dalang kondang kok sing ngesaki saweran. Ya. Ngono iki kok cangkeme mbebret. Mbok sembodo. Pak Marwoto, udu. Tak kira bintang tamu bol wiyagaku gebles pipit. Andekno sak muni. Muni apa? Padake wong tipis. Aku kowe disaki? Ya, kowe njaluk pira wis ngono sak lagu Gubuk Asmara kuwi njaluk pira? Hah? 200. Kurang, 500. Hah? 500. 500 iki genah apik apa piye? Ya perkara apik ora nak ya sing penting ki gorene sithik. Apa lho kok gorene wong sing mayang aku kok gorene? Ya sing aku nek ora ana panggung wayang ki ya arep padha prastiwi apa? Ning gawang kono Gubuk Asmara dhewe. Ya engko aku arep Bu Prasna. Ayo kowe gawang kono, terus kegulan terus. Mbok sini bagi-bagi ngono lho. Ya engko tak paringi rasa kuwatir. Aku ki nek kaya ngene iki nyekel dit kaya ngene dit panas. Iya. Dit sing jatahi kanca-kanca. Iya. Adile engko tak keke kas kanca-kanca bendahara. Terus ben ngapa? Ya padha wae dibayari nggo kuwi. Ha ya engko sesuk dibayarke bareng-bareng. Wis gek nembang. Sama aja. Wis gek nembang tak hitunge, kowe ben ngerti. Aja kuwatir. Niki nembang napa fragmen napa apa? Nembang sik, akeh kowe iki panyuwunan kowe. Ha kene akeh kok arep ra dikeki. Nyo 50 sik rasa cerewetnya. Sing mambengi nganti gulung-gulung ngono ora dikeki. Kapan? Mau bengi. Aku yang gulung-gulung dhewe kok. Lah ya Mas rak ya pengertian lho mesake. Tak kei ning ngejak. Ya gulung-gulung ya ngono. Kampe. Wah, kene ya ditampani yo. Tampani ya duit kok. Jenengan we nampani kok aku ora lho. Lah ya aku dalange kok pimpinan kok. Lah aku ya sindene kok. Ora nggo sinden ya ora apa-apa tetep mlaku. Ya ora nggo dalang ya ora piye? Ah ya ora iso. Wong sing diundang dalang kok padake. Ayan, laris. Laris, Mbok, laris.
mimin ki laris ki nggon awake. Hah? Nek mimin ki. Ya ora nak aku nggon kelir, dalang tanpa kelir ya ora jalan. Oh, jereng. Okeh tenan lho kuwi. Laris. Arep ra sugih piye nek ngono ki? Apa pek dhewe, apa masuk kantong, apa masuk kantong. Ah iya, aku arep masuk kantongku piye? Nah brenjel kok. Apa? Brenjel. Ya ora. Lah samene gedene masuk kantong ki. Oh sing brenjol kowe to? Lah iki kok lha. Aku kira rasa masuk kantong kowe wis brenjol kok. Kantonge apa ya sedeng ngono ki. Ya. Apa? Nyingkar nyingkur. Nganggo bawa. Ayo. Oh tambahi 100. Oh iya. Padake cah tipis. Nya. Oke, kok 50? Dene sik tak genahke. Apa? Iki pira? 50. Omong sapa? Iki pira? 50. Iki 50 ditotal 100. ya. Piye tah? Lah iya 100 iki pira? 50. Iki 50. nek ditambahke 100. ayo nya tambahan. Sing pekok sapa ta iki? Kowe. Wong kowe manut. Kene ya wis ra apa-apa. Ha iki suwe-suwe akeh. Mbok 50, mbok 50 aku kok ya gampang toh tidak bisa. Loh, kok enggak jadi timbilen lho? Hah? Timbilen mata. Wis ben ora apa-apa. Kalau mayang piye nek timbilen? Ora apa-apa tetep weruh motor siji-siji kok. Angel belane angel. Oh ben nek ra ulet ya kena tenan nek. Aku dek mben kae nglumpuk kowe banget ya kena sinden, kena wiyaga wah. Ha piye iki carane ngene iki? Iya. Yo. Kono ben panas awake. Weh, cangkeme. Loh, sapa sing ngomong jenengan mau ngomong ta? Panas piye? Nek aku nyekel det kawan iki panas. Lah ya aku ya ngomong nek Sing panas ki dite. anek wonge. Aja awake. Nek aku panas masuk angin kok ya ora nyambut gawe ayo. Heeh iya. Ayo wis kok Ya, adem kabeh. Adem kabeh. Nah, wis. Luwih adem nek kowe dibagi wong loro. Wis semenah aku tak adem dhewe ra apa-apa. Wis tak tuku jaket. Tuku jaket. Ya pokoknya dibawani sithik to. Nyingkar nyingkur ya. Nyingkar nyingkur. Ngancani apa? Ah, Ngelegani sing do ae mau lho. ngapa? Ana sing penonton ae ngono mulane tak pancing kowe ben ae ngono ae wis lega. Anak iki mau ya ora krungu tenan lho, le Aja budek kok. Ora masalah budek. Mulutnya itu kalau bicara enggak bisa cetah. Gak bisa apa? Cetah. Wah, wis. Ayu ning bluk. Heeh. Lah kok Lah kok cetha jelas. Nggak bisa. Basa Indonesianya cetha itu jelas. enggak bisa jelas. Nah, yo Mulutnya. karena itu kupingnya yang enggak kerunga. Saya leblok. Malah do dialog dhewe ya. Wiwi tane Nyingkar nyingkar nyingkur lingsem yen keh mutan lelampahan kang ngandel ora. napa Dirampungke sik. Tak dudui engko. neh teles Wis lha weh. lah didudui Didudui iki maksudnya tak kasih tahu. kasih tahu Lelampan coba. saiki wae Ya nya. Intine ya. Aku nek karo Presiden Piyoga iki transparan. Pira iki transferane? kok aku ora uruh ya 6 6 dengkulmu mlocot. Nambah-nambahi semenengane sing iki. endi lho Iki lho. oh kuwi 3 Tiga juta Nah, ngisore diwaca sik.
Apa? Sugeng dalu Pak Sena nyuwun gending Sriuning 1 juta kagem Pak Sena sinden songo Rp 200.000. Per A 200.000. Besok ke Jakarta mampir ke Bambu Apus Jakarta Timur. Ora ana sing nggo aku ya. Oh, kemeng takon nggo seksi kok men sinjen ngerti kok. Maca nggo seksi mbok mau ora usah diwaca. Nek tak entuk 200. Lah ndi? Kok ki meng ndek mripate kok larang banget to. Lah jenengan kon dadi seksi lho kok meng ndelokke ngono ora nganggo kekuatan lho kok matane didol larang. Lah jenengan ki ya urik bangket mau leh terus lho. Ayo mulane kok aku dadi dalang piye? Aku piye lek ngeprak ra iso ngeprak e. Oh malah banter lho. Aku iso. Wah, wong wedok ki ora ana gandelane bas kok. Ngene. Malah banter nek wong lanang ki nek ra bener lelinggo, celeng. Ngapa kuwi? Ayo mbah. Sikile kena kejepit. Ayo. Sok-sok cek ngono ki ana suarane, cek turuk. Apa Cek turuk ngono kuwi. Kok totok Seneng banget. Pernah aku mayang ndak diindik saka kono lho. Jelas aku ndelok yakin. Delok apa? Ya ndelok lemu mayang. Saka kono, saka mburi kelir. Heeh, sangu utrek. Lah terus arep ngapa? Ayo ndelok saka mburi kok mbiyak iki lho. Nggo utrek ngono. Ngawur. Uthik ndure tak nei gul. Apa? Wis gek terus ki. Kayak apa? Rasa tok genahke to. Kayak apa mau? Aja takon kae cah edan-edan kok. Apa? Ora apa-apa. Dalange. Lelampahan kang tresna tulus nadyan ing gubuk asmara ya nenone nano monggo ya yen liwat aku kelingan gubuk kae biar tak goleren ning jaga iya piye yo nasibmu? Sindene saka omah sih. sinden saka ngomah piye Lah iki tenan
apa Pak niku? Durung, makane iki perlu dikaji ulang kebijaksanaan aja nganti nyengsarake karo masyarakat. Iya. Oke lho kaya kowe iki le nyambut gawe ya tekan bengi tenan, malah sewengi kok nganti dibatasi tekan lebih dari jam 10 didenda kuwi njur kepiye nek nasibe presiden-presiden piye tak takon aku. Iya ya mak iya. Mula wajibe kudu dikaji ulang, diteliti sik. Ya pancen ya bener ngono. Yo teruske. Ki ya termasuk kekhawatiranku nok karo sinden-sinden kuwi ya. Iya. Lah iki to nyebut gawe bengi. Ayo kuwi. Mono jenengan usul nggih. Tak usulke, ora usah kuwatir. Aja wonten iku sik ngono. Ya. Ngene kowe do nang mburiku. Lah napa? Aku nek dhewe ya wedi. Ora sembodo ora. Aku nek dicekel polisi nek demone ora ngrekoso ora. Lho Pak polisi metu. Ngandel ora. Lagi rasane kapolseke wis klicah-klithih. Kuwi senengane ora. Ayo gak wis. Sesuk wayangan berarti awan mawon nggih. Ya ora iso. Kuwi tradisi kok. Itu budaya kita, tradisi ndak bisa merubah tradisi. Ya. Oh, berarti itu yang dirubah ya. Semoga enggak begitu ya. Yang di rumah ya di rumah. Yang dirubah RUU-nya harus dirubah sebijaksana mungkin tidak menyengsarakan masyarakat. Ya. Ya. Bidan-bidan kayak jaga rumah sakit ya ora entuk. Dadi wong loro do mudar. Monggo, ya. Dudang. Oh. Yo yo. Yo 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 yo. Ayo. Matur sembah nuwun. Lha kok sik kok aja munggah sik. Iki ana pamundutan Brahman ora ketang sedelok diaturake nggo ngesahke. Ya. Karo sapa? Iki pamundutan saka panjenengane Pak Gendut Sumraharjo. Wo saka Kades, Bapak Kepala Desa Grabak. Iya. Iki panjenengane kok ya ngerti iki lho saka ngendi to ya? Ya. Saka YouTube to ya, Mak. Iya, iki uga disiarke langsung lumantar
channel loro no. Ya, channel loro. Channel PWKS Live karo channel Dalang Sena. Oh iya. Wis ana pira? Wis tak ceke no. Ya. Penonton iki biasane aku sok dikirimi wis ana pirang ewu sing padha mrisani. Ya. Mula bengi iki awak dhewe hari kemerdekaan lan kesaktian Pancasila ana ing Grabak iki diperisani ora ming total kabeh 20.000 penonton seluruh dunia no. Elok. 20.000. Channel Dalang Sena 12.000, channel PWKS Live 8.000. Oh iya. Ya 20.000 ya Mak. Iya. Nek kanggone seni tradisi ki luar biasa 20.000 penonton saka seluruh dunia iki saka sing ana saka Jerman, saka New York, saka Itali, saka Arab, saka Qatar, saka Amerika Latin, Amerika Gedrik. Iya. Amerika Latin tok ora Amerika Gedrik ora. Wis pokoke ngendi-endi no. Iya.